Lha Nabi Musa nangke tanglet mbek Pangeran Gusti. Kula niku kepen tanglet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan gawe rezeki wong sak donya. Carane piye, Cek? Terus salah Nabi Musa kon nutuk watu. Watu dituthuk pecach. Kon nutuk meneh, pecah meneh. Kon nutuk meneh pecah meneh, Sampai ping 7. Tengah-tengah pecahan terakhir ono kewan uget-uget lemah. Ning kene iku yo mangan yo de anak bojo yo dame. Dadi Nabi Musa ikambe kane piye? Mangane konthi. Terjadi jadi Ngerti itu saya gue. Ya aku ralali mulane ini yosok ya anak turun jadi kewan sini juru waktu nih ya duit anak turun. Mulan ini kalau nanti cerita pas ngaji hikam jengi ini kita angkita korup ketemu pangeran jeng ben. Niku Dawe Syedina si Ali, Dawe Sahabat, semua Sahabat nanti Dawe niku. Lauku sifal goto. mastat tu yakinan, Tempat yang masyur itu, Si masyur roh Dawe itu Syedina Ali. Umpo masuk benis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah dari Sayyidina Ali sangking PD ini secara ilmu lah kok kan tambah sebudi? misalnya gitu kalau nyontok nongi ini nyata misalnya jengben kalau mati si dinali jengben kapundut sedang jadi sahabat agak guyonan ini misalnya malaikat neng langit nyeritakno kekuasaan allah neng langit tuh nong zabarjat wah hebat Paul pol zabarjat ono marmer rupane biru Ono giok wah wah langit tuh hebat ajaib kau nong neng bumi nong golang itu terkenal gone jabardot gone zamrud gone ferus gone batu-batu mulia. Jare sahabat, iki sahabat Sayyidina Ali. Lha jareku nunjuk napa? Malaikat ditakoki ku nunjuk napa? Nunjukno kekuasaane opo? Si Dinali crita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Ku iku cuwilik ana bolongane, ya meteng. Ya ususe. Ususe ya ana kumane. Wah iku wis ra isa ana wong gawe. mustek ku Allah. Akhire malaikat te manung-manung iku ya aneh juga iku ya ajake juga. <laughs> Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit ya iso diceritani hebat ning alam bumi. Karena malaikat ya ora iso mbayangno gawe nyamuk, ora iso nggawean no gawe cacing. Lalu nyamuk ku ya selingkuh kan, ya alat kelamine, padha cilike Alat kelamine ku ya ana urate, ayo berapa ribu urat. Jika Anda menggunakan rambut, itu mudah. Anda menggunakan apa? Nyamuk. Ya, betul. Jika Anda menggunakan rambut-rambut ini, apakah Anda akan membuatnya? Tidak. Jika Anda menggunakan rambut yang cocok, rambut-rambut itu harus ditemukan. Tidak ada yang bisa. Sebenarnya, saya tidak ingin dengan alam dari sahabat wis cukup hanya dengan bumi. Sebenarnya, saya tidak ingin menjadi Abu Yazid al-Busami yang memutar-mutar langit. Sebenarnya, saya tidak ingin menjadi wali yang memunggah di langit. Tapi, ini tidak ada gunanya. mereka munggah neng langit ya delok kekuasaannya Allah neng bumi ya delok kekuasaan ya mulai dari sisi ali lah aku ada tujuh alam malakut imanku yura tambah nono sahabat aku lah maksudnya tidak tambah biung tambah e. tidak rapor doa ya Kabeh gelaran rahmati allah kekuasaan Allah. oh, bohdi terang mati kesimpulannya ya si to inna allah ala jari-jari kodir jadi jadi Ali. melani lauku sifal kotok mastatu yakinan dunia dibuka keyakinanku yura tambah jadi disebut ya tanaz zalul amru bainahun nadi ta'alamu annab waha la kulli syai'in qadir wa annab waha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi Allahul ladzi khalaq anabas Allah sing gawe langit bumi terus wa minal ardi napa mislah. Jadi ya tanaz zalul amru sak terusin. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali PD, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok aja ipe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok aja ipe alam bumi. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap problem itu. tok. nyokot mbok ceblek, mbok nyokot buang... tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok di ilahe mlah. <laughs> Mulane nyamuk iku nyokot wali ku rapati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokot kue semangat. Perkara iki tak dudono kok malah gak paham. Lha <laughs> <laughs> disebut innahu la yastahi. Ayat riba masalah tan fama man ang no weis usah duwe nyowal lah mis misalnya pemahat patung maupun empun na contoh gampang pemahat patung ora usah usah nyawa wong kan gawe patung gajah iku akeh sing sanggup paling banter butuh patu gedhe saiki kan gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk weisah mbu sekolah en nang Amerika Inggris entek no sekolah enak isa gawe patung nyamuk wisah usah nyawa Mulani pengiran gawe ayatnya pengiran ura gajah. Sing gawe patung gajah iso gampang. Buta watu gede gawe patungnya rasa Tapi kan gawe patung nyamuk. Pengantin muwati ngaku teknologi paling canggih. Saiku mulani pengiran nunjukno. Allah ku raisin gawe contoh nyamuk.